utusan kelawan Kakang Patih Kendiosi keng supaya tumeka ning desa Stinggil ketemu kelawan pawongan kang aran Ondorante. Iki kabar nata apa kabar kang Ngayawara? Kepareng matur lepat nuwun pangapunten dalem. Iya iya. Dawonan dalem sampun kula estokaken kula sampun dumugi wonten ing desa Stinggil. Malah kapara kula sampun abenajeng kalih Ki Ondorante. Wis ketemu kelawan Ki Ondorante. Menika leres. Kabar ingkang sumebar pawarta ingkang marata wonten ing Kadipaten Pati menika boten kabar ingkang Ngayawara, nanging kabar ingkang nyata. Ngenani Ki Ondorante piyambake sok kulino brangkali tiyang-tiyang ingkang katemben kemawon nindakaken kewajiban nggih nindakaken sembahyang. Yen ngono prajurit Narasandi kang tak utus kae ora padha selak lan padha goro. Nyatane pancen kaya ngono. Apa nalika semono ora kok elingake yen to tumindak lan pakartine Ondorante iki wis nyalai tatanan. Boten kirang-kirang anjen kula ngemutake malah kapara. Piyambakipun ngeyel bangkang. Ing ajeng kula nggih ngentengake kalih Ki Ondorante ugi para bebaunipun jalaran kula sampun kinanten prajurit ingkang pilih bobot pilih tanding. Kasunyatanipun kelampahan campuh perang. Papan ingkang kangge peperangan menika kathah. Papan ingkang kangge sesingitan Cariden lan sak kanca-kancanipun. Dados kula sumelang nggih prajurit kula nduraken teges Kadipaten Pati kawon Kanjeng. Dadi prajurit saka Kadipaten Pati kalah musuh kelawan bebau-bebaune Ki Ondorante. Menika leres. Ya ya. Aku ora bakal dukolan sliramu. Mbok menawa pancen saperangan prajurit kang kok kanthi temkono ing Stinggil. Nanging semono dadekake rasa tandha pitakon jroning ati. Kaya ngopo to pawongane kok nganti dhewekne wani tumindak kang kaya ngono. Nyegat wong sing bakal padha salat sembayang berangkali wong-wong sing padha lagi manembah parang panguwasan Gusti Allah Taala. Kula saka kuwi. Nggih, saperangan prajurit nderekaku sing saperangan ngekso kelawan Kadipaten Pati. Aku pribadi kang bakal jumakah tumeka nang desa Stinggil nanjake lan kepengin ketemu kelawan Ki Ondorante. Lah nyuwun sewu Kanjeng. Piyambakipun niku suwangerane buater lho Kanjeng. Iya lah mboten kanten-kantenan lho. Kok panjenengan badhe pinangge mangke dos pundi? Upama bantera kaya gedhek jeneng aku panguwasa. Yen tomong aku lungguh jigrang sel tumpang. Jur ning endi? Rasa tanggung jawabku minangka pengayoman ana ing Kadipaten Pati yen to nyumurupi kahanan kang kaya ngono. Kula Kakang Patih Kendiosi nderek aku tumeka ing desa Stinggil. Sakabeh para prajurit sampun jaga-jaga tentreming Kadipaten Pati ya. Muga-muga kula jenengan. Nanging kang atus sakten. Ya ya.
Assalamualaikum. Alah. Itu gak benton nah iki. Alah. Assalamualaikum. Alambuh. Karo. Tangkem kok iso. Kula nuwun. Monggo. Monggo. Ngomong Jawa ya iso kok ngomong sing aneh-aneh. Mbok nganggo cara Jawa ae to, Mas. Mas ora bingungno penduduk. Apa bener iki wis lumebu ana ing tlatah desa Stinggil? Setinggil kene iki. Oh bener to? Nggih. Yo aku njaluk tulung Kisana. Aku duduhke pawongan keng aran Ondorante. Ondorante niku kula. Dadi Ondorante iki kowe to? Sampeyan digawa kali niku. Yo, Kowe iki carane ngopo? Lagi iki kaya bocah-bocah ae. Melayu. jago. Golek kanca. Lah sampeyan niku sinten kok mara mriki? Yo diwanuhke wae. Aku pangarsana ing Kabupaten Pati. Asmaku Adipati Mangun Oneng. Wah. Wah. Lah kowe iki jog bayi nganti tuwek. Jenenge bupatine dhewe kok lagi roh. Lah nggih nembe niki. Lah iya. Yen kowe ora wong kondang, sengara bupati gelem rawuh ana ing papan dunungmu ya ana ing desamu kene. Lah Mergo kowe wong kondang ana ing jagat Kabupaten Pati. Kapeksa Bupati Pati Mangun Oneng tumeka ning desamu kepengin rerembugan kelawan Ki Ondorante. kula niku dadi wong urip niku mboten kepengin kondang kok ta. Mboten. Kula niku butuhe urip niku nyambut gawe, mangan, turu, nyandang tukup niku pun beres. Lah wong kondang niku ajeng dina. Yen kok kaya ngono malah apik. Lah nggih. Entuk jeneng wong urip kuwi Ah. makarya golek buka kanggo kanggo keluarga yang turah kanggo tangga tepare. Kuwi apik. Lah ndika mriki napa ajeng batu kalih bocah-bocah. Ngono ya bisa. Nanging iki ana wigati kang luwih wigati katimbang aku paring dana kelawan wong-wong saka Stinggil. Lah wigatine niku kalih sinten? Karo Ki Ondorante. Wih. Bajane. Kuwi ora baik-baik lho, Cah. Aku wong desa ora tau metu omah kok. Bupatine kepengin jagong karo aku iki. Nek ora kondang, kula niki mboten dukun lho, ampun njaluk, ampun takok sing neka-neka. Ajeng napa? Ya bener kowe ora dukun, Lah. nanging jenengmu kondang ana ing jagat Kabupaten Pati. Lah nek menawi sampeyan ajeng duwe gawe mono mriki kula kan nambah udan. Mboten kaget kula. Upama iso mesti kok singitke. Nggih. Upama iso nambah udan ya sing penting rokoke cocok. Ya, ngene ya Dari Glenn. Mung tekaku ana ing desa Stinggil kene, aku bakal nyocokke kabar. Lah pireng kabar napa to? Kabar kang wis sumebar pawarta kang wis warata ana ing Kabupaten Pati. Yen to Ki Ondorante kuwi pendak-pendak ana wong sing bakal netepi kewajiban salat sembayang ning langgar lan ning musala kuwi kok cegat kok brangkali watu. Iki kabar nyata apa mung kabar kang kabur? Niku to. Iso. Nggih, bener. Ya boleh anjen wong-wong iki do elek atine. Wong do bengak-bengok, sithik-sithik lapun. Lha sing pate kok ketularan.
Gini-gini lapor. Mesti bar dilapuri Ndorowati sampean. Bener ora keru. Pancen Rekeno Patih Kendil Wesi atur palapuran yen to tumindakmu kuwi salah tumindakmu kleru. Wah. Ki Ndorowati Ora ngatasi ngene. Aku ora ngatasi nggawa dekengane. Terus salah kula niku napa niku wau? ya mesti wae salah. Ha nggih. Mongko wong arep lunga ning masjid, Ah. arep lunga ning langgar, arep Nggih. lunga ning musala. Nggih. Kae rak padha netepi kewajiban manembah marang Kang Maha Kuwasa ya Gusti Allah Taala. Kae padha sembahyang. Lah kok njur padha mbok brangkali, mbok cegati. Kaya ngene iki kuwi salah. Manut kapitayane wong Islam, wayahe salat ya kudu salat. Rampung salat mengko lagi makarya. Rak kaya ngono to. Kanjeng nggih. Kaleresan sampean dugi mriki. Ya. Mergo sampean niku sing kuwasa ning pati. Sing nata uripe kawula pati. Ora kleru, Pak. Ambane niku dadi pengarep niku sing adil lho. Nggih. Apa Aja beda kasih. Ngoten lho. Nek sampean nyalahke kula, upamane kula salah nggih gelem salah kok. Nek kula sampean salahno, tiang-tiang nika nggih sampean salahno. adil? Mergo ndorane niku dadi wong. Kula niku mau ganggu nek ora diganggu. Anane kula ngoten niku mergo do dijalari. Apa uripmu rumangsa keganggu kan? Kosok bocah-bocah niku pun do ngempet pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi. Wong-wong niku wis do gemblong, wis do edan. Tangga-tangga kula niku wis do minger. Lho wayah dudu wayah. Enak-enake wong do ngaso layah-layah. Lho lulang dipendang-pendang dituah bosak kayang-kayange. Blang-blang. Blang-blang. Terus cangkeme do bengak-bengok. Lop-lop. Lawak. Ubah! Lawak. Ubah! Ngoten niku lho dolan apa? Kula dak gemes to ngoten niku. Ya Ndorante. Don, Kae ora nyebut kok lawa bubar kuwi ora. lah napa? Kae ngagungake asmane Gusti Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yen cara Jawane Gusti Allah kuwi Maha Agung. Kae tandha tandane wong Islam kudu nindakake wajib sing nyambut gawe sawetara padha leren netepi kewajiban. Kae mono jenenge adat. Lawa bubar. Awak bang jenenge? Allahu Akbar. Gusti Allah kuwi Maha Agung. Do kemenyek, anjen do kemenyek. Kemenyek kepriye? Do engkek. Lah wong cangkeme cangkem Jawa kok mau ngomong cara Jawa. Anane Kok kemenyek nganggo basa sing angel-angel. pancen Niku wau karepe napa nyembah? nyembah marang Gusti Allah. Mengirin. Nyembah kalih sinten niku? Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku sinten kok disembah? Gusti Allah niku sinten kok disembah? Ngertine kula niku sing disembah nggih bupati kaya sampeyan. Kaya ratu. Anak nyembah bapak, anak nyembah mbok. Kok nyembah Gusti Allah niku Jenenge Gusti Allah kuwi ora bisa disawang kanthi mripat pantak. boten ketok. Ora ketok, ora kena disawang mung nganggo mripat kang pantak. Tetembungane Gusti Allah kuwi yen to cedhak datang sing bulan, yen to adoh kuwi datang pangenan. Wah angel iki Gusti angel. Allah kuwi sing nyipta bumi sak isine. Angel iki angel. Wis malah do bento kabeh. Nggih. Lah wong tembung nyembah. Lho kok ora roh sing disembah.
nggih. Jenenge percaya niku nek barange nyata. Lah wong barange ora nyata, ora ketok kok percaya. Contone kula niku dikandhani wong ning kidul sawah kono lho ana ula padha glubu. Lah kula delok jebule ana tenan niku lagi percaya. Lha wong ora ketok kok percaya. Oh alah yo. Dadi kowe percaya kalamun to wis ana bukti. Ana wujude lagi percaya. Ya. Lho, Yen pancen Gusti Allah kowe ora kena sinawang lawan netra kang wantah. disawang nganggo apa? Iki kudu disawang karo mata batin lan linambaran rasa percaya. Yen to tanpa percaya, menungso ora bakal weruh, nanging yen to percaya kuwi bakal bisa ngrasake anane menungso mergono sing gawe lantarane wong tuwa lanang lan wadon iki ndorane. Yo, Kowe percaya yen to wis ana bukti kang nyata. nek ora nyata ndorane ora arep percaya. Saiki aku Oh, hapus tok niku. saiki aku ganti tak takon. Enten apa? Angin iki ana apa? Lho, angin ono. Angin iki boten ono. Angin Ono. apa kowe weruh rupane angin? Rupane angin. Iya. Lu ngertos ah? Yen kowe ngerti rupane angin iku kepiye? Rupane angin. Abang. Abang. Rupane goblok. Ora ora rupane angin. Anane kula percaya nek angin iku ana. Mergo kula niku ro rupane angin. Roh rupane. Lho ndorate ditakoki. Ya rupane angin kepriye? Abang. Kok bisa ngarani yen to rupane angin iki abang. Cilintre kepiye? Sampean nate wetenge kembung. Oh, masuk angin. Masuk angin. Tahu. Biasane nek masuk angin niku cara wong desa dikeroki. Bener. Nah dikeroki rupane napa? Rupane ya abang. Utawa angine metu. Iya. Angin metu dikeroki rupane abang. Di abang niku rupane ora ro. Angin niku rupane abang. Buktine wong masuk angin dikeroki rupane abang. Iya darate pate. Lah kok pisan iki kok aku ngerti kok. Asline roh ning gogoran. Lah isen. Kok tau kerokan rupane abang. Ya. Yen angin rupane abang. Lah nggih. Kowe yo tau ngrasakno pedes ki ono apa? Wedhe ki enten ah. Lah saiki rupane pedes ki piye? Aku jajal wong. Pedes ki ono apa ora? Ana enten. Lah rupane pedes iki piye? Pedes rupane yo. Ya berarti apa? Pokoke liyane abang gak. Pedes abang. Kok kowe bisa ngarani yen to pedes kuwi abang? Iki larae kepriye? Sampeyan njaluk bukti. Aku njaluk bukti-buktine lho. Pate niki kene bukti. Jaluk lombok wong wedok-wedok. Nggo bendro rupane pedes, engko lombok tak pokleke, tak deleng mripate-pate. Kira-kira mripat duwe lombok rupane malih dadi apa Mas Pate? Bang kuwi nek kene nang omah kowe ndo. Kandhani endo tak culak. Lho, ayo. Iya. Bupati kandhani pedes rupane abang. Terus kok kanjeng. Lah wong Pate iki ora duwe lomboke matane wis abang. Abang. Kowe bantah Lah. lawan aku. Sedina rong dina, Nah. setahun nganti suwindu, Nah. ora bakal tinemu, ora bakal gaduh. Jalan antarane Bupati Pati lan Ondorante wis geseh ing paniku. Mung wae aku njaluk wiwit dina iki gelemo kowe leren anggonmu mbrangkali lan nyegat wong-wong sing arep padha salat sembayang. Jalaran uripmu ki ora urip kaijene. Kowe urip karo tangga teparo. Jenenge urip kuwi kudu maksinapakan bantu binantu rak kaya ngono to, Ndra. Kula gelem leren. Boten brangkali tiang-tiang niku. Nengge padha mawon. Tiang-tiang niku ya sampean kandhani kon leren. Penging do bengak-bengok. Bengak-bengok. Bengak-bengok isih kurang banter. Ije nganggo gendoro.
ora. Bantere ora dama. Apa sing disembah iku budhet ta piye? Yen kowe ora kepengin kebreken karo suarane adan. Lah, Aja urip ning desa. lah urip teng ning tengah alas kono. iki mesti ajanane pate iki. Bupati kok ngene iki piye? Sampeyan iku ampun ngoten. Lho niki omah-omah kula dhewe kula kok urip ning alas. Nek kula urip teng desa, monggo kula diganggu wong. Nggih sing ganggu niku sing kon luwa kok malah kula. Desa Stinggil iki ke bawah perintah Kabupaten Pati. Mongko sing duwe panguwasa sakwutuhe Kabupaten Pati iki Dipati Mangunono. Kowe kudu manut kelawan tatanan ana Kabupaten Pati. Yen kowe ora gelem manut kelawan tatanan ana Kabupaten Pati, teges kowe bakal wani kelawan panguwasa Kabupaten Pati ora ya Dipati Mangunono. Perkara sampean ngaku kuwasa monggo. Ning Ondorante ya kuwasa. Urip ning Sitinggil aku ora tau jantok njaluk karo bupatine. Aku kaliren ya golek golek dhewe. Lho kok ngatur-ngatur. Kula ora arep lunga, sing lunga kudu wong-wong sing do ganggu kaliren. Yen kowe isih mondok ana ing desa Stinggil, Pati ora bakal tentrem. Kari kowe gelem lunga apa kowe tak singkirake saka desa Stinggil ki? Arep menang-menangan. Arep menang-menangan. Kowe tak rembug sarana ning ora gelem. Kapeksa aku bakal nggunakake panguwasaning bupati. Bupati panguwasaning tanpa winates. Salah dadi bener bisa. Bener tak salahke bisa. Rek dene kowe ngeyel ngempeksa Bupati Mangunono nggunakake panguwasane, mengko kowe bakal mati kalamun to kowe ngeyel lan wani kelawan Bupati Pati. Padha mawon. Sampeyan urip aku ya urip. Urip iku bakale ya mati. Nek pancen sampeyan iku arep gawe pati. Ya monggo nek iso. Nek iso. Lah wong Ondorante kok diwedeni jaman mandek. Lah iki dolan aku cilik mulo. Piye? Aja gelo. Ora kowe sing pengarepmu Ondorante badane aku. Blake dadamu Ondorante. Lho niki lho ora arep pindho kula. Lho. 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 Tah. Aku mati saiki ta wis esuk. Wes ora pae tembungmu sithik ning nyek lawan Bupati Mangunono. Ngeten iki nek cara desa Cendana nggo iris-iris lombok kare. Kok wedok-wedok niku. Iki pusaka keagungan Pati. Alah. Mang balani nek kurang percaya. Arep sampean kroco nganggo gaman sing landhep ora ngarah tedas Ondorante. Sebabe apa? Nek Ondorante mati saiki, ora ebar. Lho kene iki lakon macam-macam. Wis pokoke sedina iki menangan aku. Dol tinuku. Lho, Dol tinuku. terus Wis dodol, saiki genti aku sing bakal nuku. ngoten. Ya. Lah wong perkara gelut anu nganggo lancepe jaman. Diguyu cah cilik-cilik. Iki lho gembolan atu, watu genuk sampane. Pati nabrak wit. Wah. Dadi wong menangan iki cah. Aja do melu kowe. Atasane dhewe. Wis kono do muleh. Oh, nggih. Gosek. Buku kowe anggere jokon muleh. Menenge ana wong tuwa kesel dosa nenge ngono. Mboten. Wis ora apa-apa kesel ya wis. Duwe padon. Ngene iki yo sapi loro ilang kok. Ora apa-apa. Kesel ya wis. Ngene iki rong dina aku gelem. Angger timboi dhuwit. Maning. Lah iya ta. Bupatine iki nganggo sak karep
awake dhewe juga menang sawenang-wenang, menang-menangan desa sing tinggil sing tak tata, sing tak renggo-renggo, ndene dosa base tinggo ajang perang wong pati karo wong sing tinggil. Lha dosa base kaya ngono. Mongko papan kene iki wis tak renggo-renggo. Besok upamane aku mati, kanggo pengeling-eling anak putu sing tiba buri, katlao parenggas. Kene aja wedi diarani elek ya ora apa-apa, diarani wong engkel ya ora apa-apa. Wis perkara bener salah iki sing ngarani ora menungso. Nggih, wong niku iso ngarani salah urung karuan nek bener. Nggih, Mas. Wis tak titeni ae ngono iku. Perkara bener karo salah, elek karo apik, iku sing ngarani ora wong padha.